badhe tindak pundi kadinaren tindak wae ora nitih taksi pulang ganda terang mas dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngandani alias kebetulan tenang to belajar kata rodo kabetan apa wae yen purun mas enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pijeti tenan lho iki ora guyon lho ya tenan opae lho ya nopil wong lejan golek momongan niki blonjo napa mbak yu badhe pindah sampeyan ampun bujiwa kula rondo anyaran lagi telung dina asline lali wong aku nek muni alus ngono berarti dirimu oke baik baleni no alus ngono ya manut ya iki jenenge kompak oh kompak ndelok piyaine profesional kabeh oh ngono nadyan tok ana problem apa lho endi ketara kabeh to bayane wong ya golek berarti wajah-wajah kok kan beban maksudnya ketara nek ketok guyub apa meneh ning daleme Mas Joko aku wis suweneng tenan gek iki anu niki kalian anu alah lah kok yo sok kenal dalu pangling mbek aku to wingi ketemu ning Indomaret ngono kuwi tuku apa kok ketemu ning Indomaret sih lho ning Indomaret kok golek godhong salam ora ngarah ono ya enek to assalamualaikum oh iya ya nek ning Indomaret ora kuwi apa selamat berbelanja ya awan-awan lunga blonjo ning Sambirejo prawan rondo kanggoku sing penting tresno ning sembarang mesu gelang apa anting-anting jo sumelang ya ben rada dijamin komplit ning aku tetep sekali lagi gak putih gak ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak bae ora nitih taksi dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngandani sumpah kopi pas cocok iya topel wong legan golek momongan iki blonjo napa cah ayu badhe pindah
Apane? Lah piye wong lali meneh kok. Lah kan ora nek kata-kata alus. Ayo kose. Ayo kose. Oke. Enek ae lho, Jo. Jenenge grup kompak ngene iki. Kompak apane? Kompak pedote. Lah sing ngajari ya pedhot. Ya Allah ya. Sugeng dalu sugeng rawuh. Anu nduk iki gawa ning pawon wis monggo langsung. Alah. Lho aku ki ya penerima tamu kok Mas. Oh, no. Ya iki makane Agus karo makane Heru. Kok kepenumen? Terus. Apa kenal? Iki kenal aku bojone Kak. Lah. Sapa? Kancaku Facebook. Kok Facebook? Aku ki mbuh kok. Sing iki. Ana iki aku yo roh iki. Sapa? Sing mburi iki Mbak Irna. Sing ngarep? Sing ngarep iki Mbak Darsih. Roh aku. Tenanan ora? Sing ngarep bojone Juki. Oke, baik. Grup iki katake ayem ngono kok tanggapane adoh-adoh ya no ya. Iya, ke tanggal 1 yang 23. Aduh. Ora piyai-piyai Boyolali yang luar biasa. Iki wani pindah tempat di Surabaya. Ora kabeh ya. Iki lho orang ngapak ora kepenak. Masa ki yang ngapaki padahal kakangnya iya. Iya. Asli sakakana iya. Masyaallah. Saure no. Ngapake ngendi? Ngapake kakangnya ngapake ngendi? Yang Cilacap. Cilacap ya aku tau dihukum nang kono. Ning ngendi? Nusa Kambangan. Lah ya ora lah. Iya bener. Ya kakangnya jebule ngapak ya. Ya. Ora ditemek meletek dhewe. Apa kue? Sikile. Ya sikil. Sikil ada sikil. Awan-awan